aja banjur nesu tak critani kabeh kang sejatine kena ngopo Nimas sliramu sujono kenya mau siswa ajaranku kladen lagu-lagu dolanan campursari Aja nesu karya Prof Sarwanto Sanggar Gumregah Purwokerto. pujanku wong ayu katresnanku wong manis kena ngopo sliramu kok nangis apa sira nesu karo aku yen aku luput sing gedhe apuramu pangayomku wong bagus sapa wong ngeran nesu dina setun sliramu rapabu aku ngerti kencananmu libeni karo wanita jarene warang gono Nono Menono itu bil mengko diseni Mas aja banjur nesu tak critani kabeh kang sejatine kena ngopo Nimas sliramu sujono kenya mau siswa ajaranku kladen lagu-lagu dolanan campursari hoi tepuk tangan karya yang luar biasa Prof Sarwanto. Kula nyuwun izin Prof. Mangke menawi kula wayangan, kula ampil, kula kumandangaken pareng mboten niki. oh nggih sareng najan to menawi sampun kula haki Oh, naki. hakinipun menika Nggih ning pareng nggih Prof nggih. pareng Nggih pertanyaane kapan ki engko kanggone. Nggih estu luar biasa sae. mangsuli kula apa jenengan ngendikaken kadang kula nama Dimas Siswanto jenengan mukti kula nggih melu mukti rumiyin Nggih. jenengan ngringkiten Kementerian PU kula MC MC kemutan. Iki MC termahal jenengan riyen. riyen dereng enten MC wonten Grasabane 500 niku 5 juta Nah niku. lajeng wonten pundi menika Nggih. markas KKO Cilandak nggih Cilandak. Cilandak Nggih. niku nggih 5 juta ngapun Nggih. pesawat PP Wah kaya ngono. lah wonten Ngawi ugi nggih Ngawi Nggih. tol napa Peresmian tol rumiyin pembebasan lahan. MC Nggih. lah ndelala sareng kula laris dadi MC wonten Grasabah kula dipun panggil Pak Rektor nggih Profesor MC wah. Apa kurang duit ngono. Nalika semanten Pak kurang 12. Panjenengan ngendika job-job ngen Grasabah niku lumayan. Nggih. Menika kelas menengah atas minim 1 juta wonten Grasabah. Hmm. Mandek. Untukan kalih Pak Rektor. Rektor. Oh alah nggih. Profesor MC. Mboten napa-napa wong menika sae kok jane mboten napa-napa kok Prof. Nggih. Lah sakmenika lek sampun purna panjenengan. Inggih sampun nanging tasih Mbok MC melih bar niku. Ben? MC melih. Oh nggih jane nggih. Nggih kan pun mesti mboten ditukani Pak Rektor. Oh nggih rektor nggih. Mau Pak Rektor kalih kok sakmenika kan pro. Wah, nggih. Kula nggih nekseni anggere jenengan MC nu walah mesti sing mirsani sedaya tidem permanem. Nuwun sewu sedaya para lenggah menika temanten putri saha temanten kakung. Nggih. Matur nuwun Prof, pramanggenipun ngempit-ngempit dumateng kula. Menika wonten bawa anyar Mas, kula bawa Mas. Pelok. Siap, nggih, nggih. Nggih, kula nggih nembe seneng-senenge ngrungokne bawa Prof kula. Nggih. Kula padosane. Nggih. Kula pas mayang teng mriki nika budalane anyar sing yasa nggih Prof nalika semanten. Terus Banjarsari napa nika? Ciblek Banjarsari. Menika sinten Dwi?
Dwi Mbak Dwi. Goro-goro ciblek Banjarsari kanggo gandrung ngono semua. Lah nggih to, Terus nggih. dadi bojone. Lah nggih akhire kula kelangan sinden siji malian. Ayo niku jaman semanten. Iya. Iya Bu, iya. Ayo. Monggo bawanipun Prof. Napa niku? Oh menika pangkur pijipat. Wah, pijipat. Tapi Prof. Ana crita Wayang Jawi kang sanyata dina minggu aku arep ngampiri. Wah, iki kontemporer iki. Iki Yeni Arwana lek iki jan ayo. Ngajak dolan tawang mangu kuciwa udan Ning tawang mangu udan teko kok kuciwa. Lah aku malah seneng lek udan teko ngono kuwi. Ayo. ora sida sliramu katone nesu So sisul do. aja susah sejedino. Tak kira siji dhewe ayo. Aku tanpa bakal blen jani Apik tenan. telah gugur pahlawanku dina minggu sing tak tunggu kowe Mbak Putri Arta Lokal Wulon City. Dina minggu sing tak tunggu
ya. Wah, luar Ning kula biasa. kuciwa Pak Yoyo. Sebabe? Yogane jenengan mboten komplit dalu niki. Wah. Iya. Niki pama komplit niku malah Wah, suasanane samsat. malah tintrim mangke malah nggih. Atase kula niku ten pundi-pundi sinden berwibawa ngoten. Ya nggih. Aku kok nek teko enek Putri Artaloka mentalku terganggu ora ya ngoten. Kira-kira ngoten. Lah iya, ndak bebas ra iso ngerokok. Oh iya. Mbok sing lanang ki ngerokok mbok ben, guru Lho ngerokok. kula mboten menging jane ngian, Pak. Sak wong lanang hiburane ya guru rokok karo komputer lho kae iki. Ayo. Ning kula niku sing kula tulat nggih panjenengan kalih Bu Kesi. Kok iso? Nggih. Nek jenengan kalih Bu Kesi kan nggih basa. Nggih. Garwa kula niku nggih basa kalih kula. Apa ya? Nggih no. Kristen ki basa ta karo kowe? Nggih, wong ajeng ngono. Mbak, nyun sewu kula badhe minggah nggih, ngoten. Nggih. Terus kula ngelus-elus bathuke, "Iya, Le." ngono. Oh iya. Bathuk sing endi? Ayo, ayo. Ayo tapuk. Ngomong amal tak tapuk ora. Ngeten niki usaha golek rai. Ra endi. Nggih, kersane dijak jenengan to, Pak? Ah lho jenengan pun laris mboten umum ngoten. Lho Pak Prap Sarwanto nggih Pak Purbo nggih Mas Tantun ngoten. Mboten. Nggih. Sinten sing ngendikan? Hah? Nggih. Kula malah mergo teng ngriki niki Pripun? kulino pun berkali-kali. Nggih. Lek enek kae iki ra mangkat, Oh, enek iki ngoten. kae ra kan biyen iki enek Oh, ngoten niku. ngoten. Mboten Iki profesional. sujar iki biyen ya ngono. Akeh ngono kuwi. Ning kok untunge Mbak Tutik mboten nggih. Hah? Mbak Tutik mboten nggih. Lah kuwi wis diliarke kok nang kene ngono kuwi. Nggih, atur nuwun luar biasa Mbak Putri. Jenengan saderenge niki pun nate dereng nyindeni kula. Sampun, saya ikut Pak Cahyo Kuntadi itu semester 3. Tapi waktu itu makelar yoganya Pak Lopez. Lurah Yoga Makelar. Lurah yoga Pak Iya, Lopez. Pak Lopez sarunge Iya. Pak Lopez iki mbiyen Pak Pipat Nggih, sindenipun Bunda Yayu. Nggih. Jadi saya ikut Pak Yoyo itu nggih Udakara semester 3. Umur kula nggih 14 tahun. 11 tahun nggih. Oh kula nika pas 17 nika umur kula nggih. Tur jaman semanten kula iki lak bareng bis to riyen. Oh, Ora nggih. nggo kendaraan bis tur ora ngoten. AC. Walalala. Kae lera si Jazz ya. Si Jazz ki lho sing persnelenge ucul. Wah, ucul cah. Ora marahin teratap, persneleng ucul lho ora ya. Dadi yoga dalang sinden metu ke bis, kuwi raine ireng kabeh mergo solar tok jaman semono. Nggih. Wonten niku saestu. Tur mbiyene ora enek dalang, ora enek pengrawit. Sapa munggah sik entuk enggon. Mongko yen isuk kula kan mesti pamitan karo sing nanggap. Nggih. Munggah kula keri dhewe. Lan jero pripun? Kula tingak-tingu wis kanggo kabeh, gek etok-etok turu kabeh doan ngono ya. Akhire kula nggih teng kotak wayang kula, nggo kotak wayang kula Nggih. lingguh teng mriku. Oh alah ger. Ngoten niku mlumah teng mriku. Terus kula ngedum amplop dhewe riyen dereng enten Bu Kesi. Oh, dereng enten. Kula njupuk dhuwit kula klebokne amplop ngoten niku. Yoga-yoga nganyelne tambahna to. Lah roh sik. Ngoten niku jaman jaman semono. Ayo. Paguyuban solar mbiyen. Raine ireng kabeh metu kobes kok. Ayo. Yo. Ayo. Nggih. Nggih, ya, Mbak. Janjane kowe Luar biasa Mbak Putri ya. Iki lek ora lantaran event malam hari ini, ora mergo Prof Sarwanto mokal lho, mung awake dhewe iso di sindene karo Mbak Putri Salju. Piye ya? Nggih betek-betekipun kula kepengin gayengaken
Nggih, Prof. Ki Cahya Kuntadi, Mas Yoyo Bukesti, mila kula meto sinden 3 menika. Nggih, matur nuwun, Prof, matur nuwun. Lah menika Mas Widodo wilis tas lenggah, Kak. Nggih, monggo Kritik Mas panggung. Dodo. Nggih. Badhe bawa. Pinarak mriki gojek-gojek teng mriki. Ha. Iki ayahe Mas Mbak Dodo. Hana Loka ya. Ayo. Pak Slamet Kendang. Wah, nggih, ngono pendang kula teng kampus niku. Ayo. Apik nggih. Mriki Pak Dodo. Yo, arum Bali ya Mas yo. Ayo, suwi ra metu. Ayo. Ayo. Nggih ngurmati karo Om Dodo Wilis. Yo, arum dalu. Arum Bali. Ayo. Ayo. Ngaturaken salam hormat sugeng dalu dumateng Om Dodo Wilis. Nggih, sing dalu. Iki meron jejak dadak tabu barang iki ngopo? Nah, latihan suwi mboten metu, Pak. Nggih. Nika wau kesruh kendange anyar terus emosi. Ayo. Ngapunten nggih. Supados kula saged nyuwun pangestu nadyan kados pundi kemawon panjenengan menika senior kula. Tartamtu kemawon kula mlebet wonten Laladan Wonogiri cara sopan santunipun lak kedah kula nuwun dumateng panjenengan ngoten lho. Sami-sami ngalap berkah. Kula wiwit alit wonten mriki. Prof Sarwanto menika. Nggih. Pengerbab kula rumiyin. Oh, Saderengipun profesor. pengkerbab jenengan. Nggih. Gumregah. Nggih. Pun jarake sinden barang riyen-riyen. Prap niku lho. Nggih. Wani. Dereng wantun. Dereng wani. Dereng wantun. Nggih. Matur sembah nuwun jenengan kepareng nenggani dumateng kula Om Dodo. Nggih, mugi-mugi almarhum swarga langgeng. Amin. Sing bab mboten saged kula lalekaken. Wis Dodo kae. Omben ana gen joget. Nggih to. Nggih. Mriku niku pokoke mriki nang acara napa mawon mesti klenengan, mbut klenengan ringgitan. Nggih. Wis Dodo kae. Omben ana ora gelem joget kae. Oh nggih. Jenengan nggih Ngoten ngunjuk. niku. Nggih, kula lajeng teng asep mriki. Aduh. Wah, lah kok ora mandeg iki piye. Boten monggo. Gojek iki Om nggih. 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 Piyayi menika mboten namung kalih wayang karawitan, reyok kemawon ugi dipun tresnani dipun ayomi kok. Lah kula penyumpratipun reyak tahun Ponorogo. Oh nggih. Nggih. Oh, nggih. Sing nyumprat kula karawitanipun Gumregah. Nggih. Nggih lagek sewisane kok nyumprat. Lah nggih. Menika lho kula wau nampi dawuh saking Prof Sarwanto, panjenengan kasuwun dana sewanten. Prof, aja kap jenengan bawa kaya sirine. Bergase kaya ngoten no. Monggo. Gek dawi bawa gek ngeki catatan dadakan iki piye? Piyayi limpat Menika kengeramanipun Hana kala mben nate nderek njenengan ngiringi. Nggih, nembe kala wingi tumut kula nggih. Nggih. Niku nggih wis torne teng kula. Oh nggih to? Nggih. Waduh, malah ngerti no entuke pira ngono. Ha nggih, mbah nuwun pokoke men raket supeket anggenipun kekadangan. Kula nyuwun izin genduk sosok kula jak. Monggo merdeka kemawon sak kersane. Malah kula jak sak mboten purun. Nah, nggih. Kula mboten saged nderek bapak lha ora tau dibayar.
Wah, menika lak dharma bektine anak kalian tiyang sepuh to. Nggih. Nggih. Jing pinarak mboten sah kundur. Estu. Lek kula rampung wayangan jenengan dereng sare, estu kula badhe sowan. Nggih, pinarak. Estu nggih. Nggih, kula ajeng kesah. Wah, ngono kuwi ra penak ngono iki. Ah iya, malih sing jagonge malih Hana no. Ayo piye engko aku, ayo. Aku malih nangis. Hana napa ketemu mboke modar. Aduh. Hana terus solo latihan pembawaan niku mau mboten saged sowan. Wah, berarti ngapusi bocah iki mau. Lah Pembawaan. WA kula niku niki anu Mas, nyeluk kula lak Mas. Nggih Hana niku. Niki kula wangsul Wonogiri sukses nggih benjing pinarak ngoten niku nggih. Napa nggih ngoten to Bu Kesi? Oh, cah ranggenah. Ayo Mas. Dididik sing Mangke apik karo widodo ingkang Mas Widodo ingkang bawa ingkang nglajengken langgamipun Mbak Lina. Mbak Rini nggih. Mbak Lina menika spesial langgam. pelok napa slendro to Prof di? Pelok. Oh, Pelok 6. Nggih. luro luji. Mesti iki. Mojiroji. Ayo. Oh, luro. Nggih. Meraati kaduk manis pacak kebekan wiraga Sri Gandeslan Lencer gendare napa gandare niku, Bro? Cer gandare Karyane Prapi kabeh gandrung kabeh kok. Ayo. lho ing gumun. Wah, statuse jenengan mirsani. Nggih. Diedit malih wena mok propoke. Kaya ngerti aplikasi ngono barang gumun aku. Prop lho semangate lho sing wah tenan piyayi los pokoke. Ini adalah mangga dari perumahan sendiri. Oh, Statusnya. nggih. Nggih. Lho, gur pelempentel cilik-cilik tadi status. Nggih. Prasa Jaka tuk lelewo heti ning sakar Wonogiri ngambararum putri gunung nuju prana. Ngapunten Prof, kirangipun Prof. Nggih, Mbak Rini saking Mbak Lina. Mbak Rina. Oh, nggih nggih. Wah, kaya anake anu Tum kae Rini Rina. Ayo. Ha, putune apa anake to? Anake ya nggih. Monggo, monggo mboten napa-napa, Mbak. Nggih. Jumeneng jenengan mau kan pun jumeneng terus akhire dingge omonge terus lungguh neh. Sakniki jumeneng melih. Ayo, nggih. Nggih, mboten napa-napa. Amit sewu dumateng Dodo kalih Prof. Nggih. Mboten napa-napa radi Kalian joget saya menika. Nun. Kalian joget nggih saya. Wah, nggih pengen ngerti aku coba kaya apa. Lan joget iki iso ngalahne Winong ora iki. Ayo. Ayo. Enggak mawi ngeten mboten, Pak? Ngeten. Mboten saged. Mboten saged. Oh, nggih nggih. Alus lek jenengan piyayi ngoten niku mesti set ngiwa, set nengen angkat sithik. Iya.
Masuk. Ha nggih, aduh. Hah, nyapa mbiyen aku ke Surabi ya. Ayo. Diamankan. Monggo Mbak Lina. Guyon lho Mbak, ampun nggih. Ampun baper. Ha nggih. Mangke sing baper kajengi kula mawon. Ayo. Ayo. Yo. Go Mbak Lina. Kandas luwes marati dia putri guna angin sumilir nyimpiot rambute adut lae Saya regapake ben iso apik anggun kaya Mbak Lina sok sinden Madangkara dikeki kudung ngono kuwi ae. Heeh. Tak golekne spray-spray sing ra kanggo. Mboten ndeng guyon-guyon. Iku lek diketok iso aku iso di ayo, heeh. Ngono Mbak. Bisa Nggih, Mbak, matur sembah nuwun sami-sami. Nggih. Monggo sakmenika Mbak Rini menawi jatahipun seragenan. Wah, nggih, siap. Seragenan. Monggo saking Sawago. Nggih. Lah aku mbiyene anu kok tau ngenger teng sanggare Mas Gogon kuwi dolanane nggene Mbah Cip kae. Ayo. Ki egrek-egrek. Ayo mbiyen. Ayo, wis. Iki Mbak Rini iki mbiyen ya tau nyendeni aku elingku lho. Nggih, rumiyin tapi anu pas proses napa niku sandosa nika kalih Nuroso pertama kali menika. Sandosa tegese bayangan-bayangan niku to. Nggih, bayangan menika nyun sewu nggih, Prof. Nggih, selambu nika to. Nggih. Kalian menika Bapak Bono menika nggih mirsani kalian streaming ngaten. Wong ngaten. Nggih. Oh nggih. Kula mugi sehat selalu Pak Bono. Nggih, amin. Salam sungkem kagem Pak B Subono. Ayo. Kalau mau sampun izin Pak Bono penyanipun gandeng boten wonten rencangipun nyeter piyambak kan. Nggih. Asri
Nggih. Pramila wau pamit janipun kalian Pak Riyadi menapa wonten rapat RW. Nggih mboten napa-napa. Kathah kula kinten para kadang-kadang pepundhen seniman ingkang sami streaming. Ayo garwane Mbak Putri. Ku ya mesti streaming karo Arjuna. Ning Arjuna ganti game. Aja wayang ae ngono. Game Pak aja ngono rayan malane. Ugi menika wonten salam hormat saking abahe Haji Muhammad Syakirun kagem keluarga besar almarhum Ki Haji Siswanto Dumadi. Mugi swarga langgeng. Nggih menika Mbak nuwun. Apa Mbak Rini yen seragenan? Napa nggih? Napa, Prof? Nggih. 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 Anu Dik Sulomo duet kalih jenengan. Sampe niki sing tak sawang bagus dhewe Sulomo. Ayo Sul, tulungane awakmu Ayo, sing Sul. kulite padha karo Mbak Rini putih lho, ayo. Lintang asmara ya, Mas. Wah, iki. Ayo Sul, ayo. Ayo, Sil. Ora angger penggirong lho Sul, aja diduding karo Mbak Rini kuwi. Ah, tenang. Apa? Aja do nabuh, ngematne lakune Sulomo ae. Ayo Sul, rene Sul. Ayo. Sul, ngene. Amit sewu lho enten. Ayo nak rene nak. Biayi lho. Ayo nggih. Ayo ngger, ayo ngger. Sajake kok akrab kalih Mas Sulomo. Lho niki asring kepanggih kalian napa nika jeneng Berlian Aji. Kok campur sari? Mboten. Hah? Lah apa? Wah, jenengan Berlian Aji pripun? apa? Berlian Aji menika grup. Heeh. Grup Jatiyoso ngene Pak Dwi. Oh, paguyuban wayang to nggih. Nggih. Oh, Pak Dwi anu mantan lurah. Nggih. Oh, nggih. Kuwi kancane Pak Dwi Harmanto barang kuwi. Nggih. Niku. Ayo. Sugeng dalu Mas Sulomo. Tinggal Pak. Pas Pak Sis nika dum-dum jas jenengan pikantuk mboten? Boten. Lah ukurane renek kok. Ayo. Nggih. Sedaya dipun paringi riyen kalih Pak Sis. Terus nggih tanggapan nang ndi ngangge jas kuwabeh ngono kuwi. Derek Ayo. mlebet grup. Ayo, tenan kabeh tahu. Aku pengen wayang Surabaya kok kabeh madang karo ya kena nggih jas. Nggih jas kabeh. Ya bojone Mbak Putri iki kathukan cendak. Ayo. Kene jas kok ngisor karo cendak ora. Swalo ayo iki. Apa iki? Ayo, napa? Lintang asmara. Dina Asmara, nggih. Langsung napa enten bawane? Mboten langsung. Langsung. Oh nggih siap. Monggo, Mbak. Lho, Mbak Rini sampean sik kelan nate nyindhen aku ning Blitar barang lho mbiyen. Nggih. Kelingan to? Nggih. Oh, 75 to mbiyen pian. Wis zaman semono. Ayo. Aku sik mbiyen iki sik mengembara sinden gonta-ganti ngono ya. Ayo. Saiki kuthuk aku. Ayo ya coba. Lintang apa, Mbak? Asmara. Monggo dados duet Mbak Rini dan Mbak Rono. Ayo. Sulomo. Ayo. Yuk berpacu dalam melodi. Oke. Pak Parjiono Purwodadi Sugeng Laras. Mbah Nuwun. Pak Waris Sugiono Surabaya. Sugeng mirsani ya. Pak Joko Warsito matur nuwun. Warsito tim biru bocah polos Sabto Priyono Tadi Channel subscriber maturun
Sumarsono ilang kenceng monggo sugeng menekor. Aedian yo.